Jajal gantiin lagu nih. Pamit mulai. Oh yo. Pas yo opo. Setannya jalan kopi.
kowe setane? Mimik dhisik. Waduh. Mimik dhisik. Mimik kopi. Iya. Ayo. Awas ngalor le. Bos. Agamane metu. Ayo. Tak apa sekel mutak le. Hai. Siap. Ayo. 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 Udah. Ayo. Monggo. Matur nyawer. Ayo. Monggo panjenengan para tamu undangan. Ayo. Ayo. Ataupun keluarga besar. Bapak Eri Wahyudi. Ayo. Monggo. Matur nyawer Cak Mudori. Tempat tuh. Aja sembrono ya, Le. Ojo sampe luput no ya. Iya. Ojo sampai luput. Ojo sampe. Ayo. Nyawer Pak. Monggo Pak. Ayo. Awas. Gantene wis gampang pilih. Monggo. Sinten Pak? Oke, monggo Bapak rumah. Bapak Eli Wahyudi. Aturan nyawer, monggo Pak. Bapak tuan rumah bisa kemari sini. Oke. Aturan nyumping. Ayo. Aja sembrono ya. Oh, iki wong asli kacu Obdur. Sedaya monggo, keluarga besaripun Bapak Eli Wahyudi. Foto apa-apa Bu, monggo Bu. Pemasok ke komin, Pak. Pemasok ke komin mesennya. Kok? Ya Allah. Ayo. Ayo. Duitnya lebokno nang kopine, Pak. Apa-apa? Ayo. Ayo, setan kancu. Sing dirowo iki, ro kacu kono. Setan kancu toy. Kait metu bulan Sawal iki. As. Alon dime. Awas. Awas sih. Iya. Ayo. Saya nggak ngelipak. Jukun. Ada. Aduh. Awas. Awas. Oh iki iso wae Cak Mudori. Ayo. Setan kancu weruh dhuwit lho. Wah tenan Obdur, suwe gak petuk. Mangane ndak tahu kembang. Iya. Kudu kembang kenongo tapi kembangnya dhuwit. Lah iso ae modele. Setane lo duit. Enak modele enak. Ayo modern Ayo, kita, dah. modern kita. Kene dah. Ayo dia. Hei.
Kuat ah. Lah, cokot teduhe no. Os. Os. Iya. Ayo Ger. Ayo. Ya. Loh. Lah nek iki Ger. Ayo tepak gandenge Ger. Pak nang musuhe kan. Ayo kan. Tepak ayo. Sing sitok kok kaleng seregi. Iya. Ae lo. Ya, ya. Ya, he. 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 Kari Lo. boleh. Ya, ya. Setelan lawas. He. He. Macan ketemu bae macan. Ayo padha gerangane le. Ayo. Jay. Yo, la. Ayo no. Wis aja hobi pak iki lho. Lo. Nyeruduk. Celeng serenggi nyeruduk. Nombok dur. Ayo. Jos. Ayo. Dori saking rowongan juga ya. Lontor kelakon. Ya. As. Waliin. Piringnya gue kandel ora kira pecah. As. Ya. Piringnya kandel ora kira pecah. Tempat sing Gak sakit. mempan kowe. Awas, awas. Wes ora kira pecah. Ngomongi kandel kok yo ngengkel.
Piringnya itu masing sakti ya. Ora. Gak iso, iku anti karat to. Aus. Sik gak lega, sik. Ayo. Diganti ger. Ora nek piring tipis. Ora enak piring tipis. Wah, yo kok nemu wah setan iku ya. Duh. Kok ono setan jaluk Lah lah. iya. Hah? Setan milenial iki. Drotos Pak Dur. Terus. 2025 modeling ini ono. Iya. Setan iki ngalem asem. Iya. Ah. Oh, iya, es. Hati-hati le. Kurang bek, Pak. Sorry, sorry, sorry. Jai. Aus. Awas. Oh. Lolo. Ya, out. Aus. Oh. Ya, tepuk tangan. Oh. Ayo lego saiki ger. Mego setane. Ah, nemu sih rada tipis. Get mau sing kandel-kandel tok ger. Ayo nemun piring tipis. Hey, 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 hey. Out, ya, aus. Ya.
setan yang berot. Loh, Matur sembah nuwun kagem Dululan kula saking ro kancu Cak Mudori. Terima kasih panjenengan sampun tampil Capile, Cak, capile, panggung Cak. pagelaran. Guna menghormat hajatipun Bapak Eli Wahyudi sekeluarga. Dan sambutan berikutnya saya panggil kali ini tiba giliran jajaran ibu-ibu. Yang terhormat Ibu Sani Sakimojo, Ibu Duma, Bu Usnaini, kalian Ibu Dianti, Ibu Siti, Ibu Ngatia, Bu Nita Saputa, kalian Ibu Sunar dan Ibu Bawon. Monggo naik ke atas panggung pagelaran. Ibu Sani, monggo mriki alat jogetan Bu Tuma, Ibu Us, naik Ibu Dianti, Bu Siti, Bu Ngatia, Bu Nita Saputa, Ibu Sunar, Ibu Bawon, monggo mriki jogetan sesarengan. Monggo dari jajaran ibu-ibu, nama-nama yang tadi telah saya panggil, saya sebutkan, bisa merapat bareng-bareng naik ke atas panggung pagelaran di jogetan sesarengan campur sari singo manunggal jaya.